Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah, piye pawartamu? Paras kabeh yo. Muga kita kabeh diparingi Gusti Allah kewarasan sehingga kita kabeh iso sinau bareng. Bocah, ing pertemuan iki Ustadzah arep wenehi pasinaon ngenani cerita rakyat. Sadurunge sinau, ayo kita kabeh ndonga kanthi maca surat Al-Fatihah. Muga kita kabeh diparingi lancar anggone sinau. Al-Fatihah. Bocah, apa to cerita rakyat kuwi? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen kang ngemu pitutur kanggo menungso lan dianut dening masyarakat. Cerita rakyat ya uga salah siji budaya daerah sing diwarisake turun-temurun kang diceritakake nganggo lisan. Cerita rakyat iki klebu cerita fiksi. Apa tegese cerita fiksi? Cerita fiksi yaiku karangan kang ora ana kenyataane, nanging cerita iku dipercaya utawa diugemi dening masyarakat. Kalau di dalam bahasa Indonesia itu cerita yang tidak sebenarnya atau cerita karangan. Miturut jenise, cerita rakyat kuwi cacahe utawa jumlahe ana 3. Apa wae? 1 mite, 2 legenda, 3 dongeng. Mite yaiku cerita rakyat kang dipercaya saka kedadian nyata lan dianggep suci dening masyarakat. Lah, papan panggonane utawa tempate ana ing donya beda. Kalau di dalam bahasa Indonesia itu ada dunia lain ya anak-anak ya. Ora ana ing bumi. Nah, tokone utawa peragane arupa dewa utawa setengah dewa. Tuladane ana ing cerita Nyi Roro Kidul lan Siluman Ulo. Sing nomor 2 ana legenda. Legenda yaiku cerita rakyat kang dipercaya ana kedadian nyata nanging ora dianggep suci. Lah papan panggonane cerita iku kuwi ana ing alam donya. Nah, peragane utawa tokohe sapa? Yaiku menungso sing sakti, sing duwe kekuatan luwih. Tuladane cerita legenda ana Tlaga Ngebel, ana Tangkuban Perahu lan sak panunggale. Sing nomor 3 dongeng. Dongeng yaiku cerita rakyat kang dipercaya ora saka kedadian nyata. Lah, peragane utawa tokohe sapa? Yaiku ana dewa, ana menungso lan kewan. Dongeng keperang dadi 3, yaiku sage, fabel lan parabel. Sage yaiku dongeng kang isine unsur sejarah utawa kisah kepahlawanan. Tuladane ana ing cerita Joko Tingkir lan Angling Darmo. Fabel dongeng kang tokohe arupa kewan. Prilakune kaya dene menungso. Tuladane ana ing cerita Kancil lan Boyo. Parabel dongeng kang isine unsur pendidikan lan paugeran urip. Paugeran urip tegese pelajaran hidup anak-anak ya. Tuladane ana cerita ing Si Maling Kundang. Sakliyane jenise cerita rakyat uga ana ciri-cirine utawa titikane. Apa wae? Nomor 1 yaiku diceritakake kanthi lisan, kanthi turun temurun, nyebar saka ing siji menyang sijine. Sing nomor 2 sifat utawa anonim, ora weruh sapa sing ngawiti. Sing nomor 3 akeh piwulangan kang luhur. Bocah, sakliyane jenis lan cirine
ing cerita rakyat uga ana unsur intrinsik. Apa to tegese unsur intrinsik kuwi? Unsur intrinsik yaiku unsur kang ana ing jerone cerita, yaiku tema, piweling, alur, paraga, pamaragan, sudut pandang, lan gaya bahasa. Iku kelebu unsur intrinsik ing cerita rakyat. Bocah, kuwi mau pasinaon bab cerita rakyat. Wis semene wae ya bocah, liya dina disambung maneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.